Inggih wo, nanging nyuwun ngapunten. Kula menika sowan wonten negari Ngamarta, mboten sowan wonten negari Mandura. Lare kang dados perkawis menika antawisipun Setijo kalian Kanjeng Rama Dwarawati. Dados Kanjeng Rama mboten satu mutumut perkawis menika wasitan. Kowe muni kepiye dapurmu muni kepiye? Aku kuwi kakange bapakmu. Dadi kowe kuwi uga anakku. Mula aku duwe kewajiban ngelingku nyelingke kowe. Yen to patramu kuwi nyimpang saka bener ngerti? Nanging yen kowe wangkot, kowe ora iso dikandani timbang nyepeti mripatku minggat, ora minggat tak dugangi dapur.
loncar tinon ler kakona pasolan pajaring purnaming gegono Undika kinaryo purwaning kondo boten kadinegari ingkang kaekwadi dosa purwa eka wilangan siji abdi linuwih dosa sepuluh purwa wiwitan adhatining gupita datan kadhi ing negari amarta ya negari Indra Prasta minangka bebuka wujuding kawi sinten ingkang anglenggahi dampar ing ngawarta jejuluk Prabu Puntadewa ya Prabu Darma Kusuma ing riku Prabu Puntadewa nampi rawuhnya adang sepuh saking negari Mandura jejuluk Prabu Baladewa bisa aran jangkep para kadang Pandhawa ingkang sami lenggah amari kelu Riwusna samakta sedaya jajaran medal langkung rumiyin abdi dalam prajurit ingkang caos pakurmatan siniwakani Sang Nata tambur selompret munya mawurahan senjonto ageng puni ambal kaping tiga guna gunondo meriem kolotoko munyo ambal ambalan orek suaranan pindo korwadyo bolo solah bawahnya kadigabah dari teri poro konco maju poro konco maju poro konco maju regedek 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 jelek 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 song song yang katon kebukian celorot jegur tap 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 ayo konco jajari konco jajari konco jajari Sorong
sorote tanpa dang kasor lan pajare sari bangsa ati Tinon pasewakan busono kang maneka warna Pospiteng Udyono miang pancrah kang sarwara ukma renggeng manik noro manik noro wata ongkono obro prabanyo kang su mirat ku menyaring tejo liwaran lerki labji siring dadet pimpo kekondomre mingin katyuping maruta maruta ma ando oh saparan kang mangambar ku ngga
bebegi jroning pasewakan. Duh yuang aku mugi paringa pengayoman dateng negari Ngamarta. Koko Prabu kadang kula sepuh Mandura, Koko Prabu Baladewa. Sak sampun dipenenggah prayogi keparenga ingkang rayeng ngaturaken pambagya harjo lan ngaturaken sembah bekti kula katur wonten ngarsanipun Kanjeng Koko Prabu kadang kula sepuh. Koko Prabu Estungkara Waliraja dewaku. Uyay. Dahat katedha kalingga murda dupi nampi sabdanipun Yayi Prabu ing Ngamarta. Pangandikanipun Yayi Prabu, kula tampi asta kula kalih kula petelaken ing jaja dawah sami-sami. Sami. Koso wangsulipun puja pangestu tining pun kakang kunjuk ngarsanipun Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula tampi asta kula kalih kula pundhe mustaka mugi saged ndadosaken kasantosanipun Praja Wirata sakukuban Koko Prabu. Kaprayogana lenggahipun jeng Koko Prabu kados boten kirang prayogi Yayi Prabu. Wah, bule kakangku, Raharjo praptamu rawuh ning Ngamarta, sembah bektiku katur bule kakangku. Yayi Werkudara ya dak tampa aliwat pangestunipun kakang tampanono. Tak tampa, tak pundhe mustaka mugi dadi aja jimat. Koko Prabu keparing ingkang rayi Madukara ngaturaken sembah pangabekti. Yayi Arjuna ya tak tampa liwat pangestunipun kakang Tampanana. Yayi kula cancang pucai weni mugi dados aja jimat. Ingkang rayi nakula ngaturaken bekti kula Koko Prabu. Ingkang rayi Sedewa ngaturaken bekti Koko Prabu. Yayi nekula Yayi Sedewa ya tak tampa liwat pangestune wong tuwa Tampanana. Kula pundhe mustaka mugi dados aja jimat. Kula pundhe mustaka mugi dados aja jimat. Koko Prabu saksampunipun lenggah ingkang prayogi kepareng kang rayi nyuwun priksa menapa darunanipun dene Koko Prabu rawuh wonten negari Ngamarta tanpa cecala langkung rumiyin. Alitipun paring nawala agengipun utusan gandhek sakembaran. Yayi Prabu saderengipun Kang Raka nyuwun samudra pangaksami dene Kang Raka sowan tanpa cecala langkung rumiyin lan nilar dhateng paugraning Kanalindran. Sedaya menika wawawit Kang Raka daya-daya saged kepanggih kelawan Yayi Prabu lan kadang-kadang kula Pandhawa. Inggih Koko Prabu boten dados punapa. Salajengipun menawi dipun keparengaken Kang Rayi Nedya nyuwun priksa menapa ingkang dados wigatosing dene Koko Prabu rawuh ingkang sengkan-sengkan datan popoyan menawi kepareng kawedhari akathah tumunten ten kababarna nanging menawi wadi tumrape kadang sentana wangga Koko Prabu kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Puntadewa Koko Prabu. Yayi kadang kula Yayi ingkang sepisan sowan kula menika wonten negari Ngamarta tuwi kawilujenganipun Yayi Punta sakdang dene dungkap ingkang kaping kalih waleh-waleh menapa sowanipun ingkang Raka Mandura wonten negari Ngamarta namung badhe unjuk atur wonten ngarsa paduka Yayi Prabu. Ingkang saestunipun paduka Yayi Prabu kula caosi wewarta ingkang sakmangke dumados wonten negari Dwarawati.
wewarta ingkang dumados wonten ing Dwarawati mengku suraos ingkang kados pundi Kakang Prabu? Wah, bule kakangku, ono perkara apa Kang Dumadi ana ing Dwarawati gage ngendika apa negara Dwarawati katekan kraman saka negara manca yen iya Werkudara saguh budhal dina iki lan saguh dadi benteng negara Dwarawati. Koko Prabu, kula atur paring pangandikan wonten kedadosan menapa wonten negari Dwarawati. Werkudara, ana dawuhmu apa? Janaka, wonten dawuh Koko Prabu. Yayi Punta, wonten dawuh Koko Prabu. Kados menapa bingung ing manah ing Keng Raka ing Mandura nalika sekawit Keng Raka badhe tetinjo wonten negari Dwarawati? Apan wis sakwetara lama kula boten pepanggihan kalih kadang kula ing Dwarawati. Ana ing raos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya ingkang raka budhal wonten ing negara Dwaraka pangajap saged enggal kepanggih dening Yayi Prabu Kresna nanging mugi ndadosna kauningan kados menapa kerja teng manah Keng Raka ing Mandura dupi kula sampun dumugi negari Dwarawati. Katingal negari Dwarawati sepi samun malah umbiake ngakathah sami nyebataken menawi sampun wonten setunggal candra rikalenggan menika Yayi Prabu Kresna linggar saking praja Dwarawati. Monggo boten wonten babahan ingkang mengondho ingkang sumendhe banon ingkang tinumpuk miwah boten wonten sakathahing punggawa ingkang nampi walingipun kadang kula ing Dwaraka. Mula saking menika Yayi, sawanipun ingkang raka ing Mandura boten wonten negari Ngamarta menika namung badhe pasrah perkawis menika dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa ngemuti. Bilih kadang kula para Pandhawa lan Yayi Prabu Kresna menika kalih-kalih ngatunggal ingkang boten saged dipun pisahaken. Murcanipun Yayi Prabu ing Dwarawati menika kula suwun para Pandhawa sampun ngantos wisuh lumuh ngetasi perkawis menika Yayi. Ratune Ratu Utama Pati Patih Linuwe Pranayaka Tiasraharja Panengkere bece-bece Prandine tan dadi Talyasing Kala Bendu Alah bangkit Mangkin Andhadra Rubeda kang reribeti Kejot enggalih nata Ngamarta Prabu Darma Kusuma prandine saklimadatan kawios pangandikane nata Ngamarta dadak kesaru geger jaba apa to kang dadi darunane ora ana majan metu saka krangkeng gajah medhot saka wantilan kejawi suwane Nalindra ing Traju Tresna Prabu Bomo Naraka Sura ya Prabu Setijo ingkang waton minggah stinggil binaturetna nyirpepeh nyirpepeh pindu soto petarangan damel kagiat kang samyasa.
Sinowati jagat kinari ya omong mbak lumembak ombak ingsa mutro ae ono ae ono palelo motambra kangga paeto kang dedenceng dencengan ora sisip saka panduluku anakku lanang Setijo sowan ngabiyantara nang ngarepan ngarsanipun paman nggir Kanthi Raharjo pisowanmu Setijo berkah pangestu dalem Kanjeng paman widodo lampah kula bekti kula katur Kanjeng paman yen tak tampa liwat pangestuku tampanana Setijo kula pundi mustaka mugi dados caja jimat paman ing ngemamarta Setijo Raharjo praptamu ana ing Amarta. Inggih, Wo. Pangestu dalem Wo Prabu ing Mandura. Widodo lampah kula. Bekti kula katur, Wo. Yo, tak tampa ra liwat pangestuku tampanana. Wah. Setijo slamet praptamu ana ing Amarta. Kanjeng Paman. Yo dipati inggih. Bekti kula katur Kanjeng Paman. Anak kula nang nggir Setijo Raharjo praptamu Paman Arjuna pangestunipun paman widodo lampah kula bekti kula katur paman anak lanang anindita bocah mursid bisa mikul dhuwur mendem juru marang wong tuwa Setijo apa kang dadi darunane sumengko nggone rasa wanana ngarsaning ramamu utawa pamanmu ing Amarta yen to bakal darbe atur mula enggal matur apa kang dadi gatine nggir Setijo napa sampun dipun keparangaken matur paman iya nggir wis tak keparange matur inggih matur nuwun ingkang tapa pemindhan mugi dadosna kawuningan dene sowan kula menika mboten saking negari Traju Tresna tegesipun kula mboten bidal saking Traju Tresna namung sowan kula menika bidal saking negari Ndorowati dadosaken kawuningan menapa to sababipun kula sowan dhateng negari Ndorowati
estunipun namung kepengin mutah dateng tiyang sepuh kula. Jernyatanipun kula sampun dipun paringi negari inggih menika negari Traju Tresno. Nadyan duk nalika semanten menika prajanipun Prabu Bumantara inggih menika Surateleng. Samangke sampun dados negari kula inggih menika Traju Tresno. Wonten ingkang paring nami nalika semanten tiyang sepuh kula nggih Prabu Sri Bathara Kresna. Pancen bener mangkono nggih. Nanging sareng dangu-dangu kula limbang-limbang tuwin kula taliti ingkang kanthi permati. Jebul pinanggipun Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih tiyang sepuh kula piyambak menika mujudaken satunggaling tiyang sepuh ingkang kirang adil tumrape putra-putranipun. Jalaran nuwun sewu. Mugi dados sareng kula Traju, sareng kula ukur antawisipun Traju Tresna lan Dwarawati jebul pinanggihipun tesih Kuncara Dwarawati timbang Traju Tresna. Mila babagan menika kula boten trimak. Tumunten kula badhe sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Rama, nanging nyatanipun Kanjeng Rama boten lenggah wonten ing Dwarawati. Mula saking pitangan kula nata Dwarawati menika boten wonten tertentu namung wonten negari Ngamarta. Awit antawisipun nata Dwarawati lan Ngamarta menika kalih-kalih ngatunggal ingkang boten saged dipun pisahaken. Mula saking menika paman, sameneika paman Prabu kula aturi waloka kemawon wonten pundi lenggahe Kanjeng Rama. Awit kula ugi sampun dirawuhi dening sukmane Prabu Narasingha. Prabu Narasingha parewangsit setijo bakal langgeng bakal kuncara yen to setijo saged nglenggahi dampar negari Dwarawati. Pramila paman, yen to samangke Kanjeng Rama menika saged pinanggih kula dinten samangke kula badhe ingkang saadil-adilipun paring kamukten dhateng putra, nanging nyatanipun kamukten ingkang kula raosaken menika kula kalah mukti dhateng tiyang sepuh kula mekaten Kanjeng Paman Puntadewa. Tukaya yasinipi gumedhot padoning ladi. Oong jojo pang mawing wengis netra kocak ngondar andir hidupnya mangolon cokro buka pindu kembang wurawari. Jagat yo Bathara yo jagat pangestu kara. Setuju. Wonten dawuh. Wiwit purwa madya tekasing wasana nggon mumunjuk atur ana ngersane pamanmu Puntadewa. Tak petung-petung. Niatmu mau amung kepengin njaluk pengadilan marang wong atuamu. Ya ngono apa piye? Inggih, Wong. Inggih kasinggihan mekaten, Wong. Jer nyatanipun sareng kula petang-petang kamukten ingkang kula raosaken menika boten sepintena kalian kamukten ingkang dipun raosaken dening Kanjeng Rama. Pramila kula badhe masrahaken negari Traju Tresna. Kula nyuwun dilintoni negari Dwarawati. Gusik. Kose. Kok kowe bisa matur kaya mangkono? Kok kowe arep njaluk negara Dwarawati arep mbok ejoli negara Traju Tresna? Ucapmu ki mbok pikir ora? Kowe ngomong nganggo nalar apa ora? Kowe kelingan. Rikala lakon bedhaing Dwarawati. Nalika semono kowe sak biatu karo bapakmu, sakwise kowe iso bedah negara Surateleng. Negara Dwarawati wis diregem dening Narayana, ya bapakmu kuwi. Kowe uga kepengin duweni Dwarawati, nanging Yayi Kresna nalika semana kandha marang kowe
kowe milih negara Dwarawati apa Surya Teneng? Kowe kanthi madhep mantep matur yen to kowe milih negara Surya Teneng ning saiki dadi negara sing saiki dadi negara Traju Tresno. Kowe kelingan ora, Drun? Inggih, yo. Ning nyatanipun sukmane Prabu Narasinga paring wisik bilih ing pantes nglenggahi dampar negari Dwarawati menika mboten sanes namung kula piyambak. Wah. Menungso iki yen wis mendem marang derajat pangkat, blereng marang kamukten kaya diapurmu kuwi mesti gampang kena bujuk manise setan. Ngerti yo? Jenenge sukma sejati kuwi wis ra mikirke kadonyan, ngerti? Mergo ning alam kelanggengan kono wis duwe tanggung jawab dhewe. Sing ning donya iki becik tumindake bakal nampa kanikmatan. Nampa kabejan sing ora nanging nyeseh tumindake nasar saka bebener mesti oleh pasiksan sing lorone mati kel-tikel nganti tekane kiamat sesuk, ngerti we? Sukma sing wis ucul saka ragane bakal bari marang gustine lan ora bakal bali meneh ning alam donya. Dadi ora ana sukma kok sejati kok kelitian jaluk werna-werna. Ana sukma sejati kok piknik ora ana. Sukma sejati sing wis ucul saka ragane barang bali marang gustine. Lah sing membo-membo dadi sukmane Prabu Narasinga kuwi jenenge iblis, setan, jin sing bakale mung arep jlomprongke kowe ning dalan-dalan sing nerak marang paugeran. Sing rajang marang bebener. Ngerti ora kowe? Paham ora kowe? Inggih, wah, nanging nyuwun ngapunten. Kula menika sowan wonten negari Ngamarta, mboten sowan wonten negari Mandura. Mulane kang dados perkawis menika antawisipun Setijo kalian Kanjeng Rawa Dwarawati dados Kanjeng Rawa mboten satu mutumut perkawis menika. Wah, setan. Piye? Kowe muni kepiye dapurmu muni kepiye? Aku kuwi kakange bapakmu. Dadi kowe kuwi uga anakku. Kula aku duwe kewajiban ngelingku nyelingke kowe. Yen to patramu kuwi nyimpang saka bebener, ngerti? Nanging yen kowe wangkot, kowe ora iso dikandhani timbang nyepeti mripatku minggat, ora minggat tak dugangi dapur. Menika kados pundi malah kados mekaten lelampahanipun. Sampun Yai. Mboten dados menapa. Dasare anake Yai Kresna niku namung Setijo sing mboten kula senengi. Setijo niku wonge serakah daksya gugu marang karepan dhewe. Nadyan tumindake salah ning mboten gelem disalahke, karepe mung arep benere dhewe. Samangke yen wonten tantri maneh Setijo, pun kakang tanggung jawab. Wah, boleh kakangku. Miturut aturane Setijo mau. Setijo ora mengijin tanpa ruang. Nanging Setijo mesti nggawa adiyabala segelar sepapan. Iki mengko tundone kriwian dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Nadyan Keng Rai Janaka cumadung dawuh Kakang Prabu. Werkudara Janaka. Pun kakang sing bibiti perkara iki. Dadi pun kakang mesti tanggung jawab. Nanging aku njaluk pambiyantune si Adi lan anak-anakmu.
Kok menawa Setijo ora trimo lan bakal gawe rusak ning Amarta. Bule kakangku Setika dawuh ora bakal Werkudara nikake marang bule kakangku. Setika mu didhawuh kok Prabu. Yayi Prabu. Pun kakang nyuwun pamit medal pasilan. Mbok menawi wonten geger-gegeran wonten negari Amarta, pun kakang bakal nanggulang yayi. Wah, barep kakangku aku njaluk pamit. Pengestu tak suwun. Semanten ugi ingkang rayi Madukara nyuwun tambahing pangestu. Koko Prabu nderekaken tindakipun ugi Gusti tansah paring pengayoman. Werkudara Janaka mangsa borong bab kanten remane praja yayi padha surti ing ati-ati aja kaya bocah cilik. Tumingal prang campur samyo medali lertak dit wilating godo daya agung manguncang niti pinjang sangaji medali rani nyawus. Ladalah den kados pundi keng paman pancat nyono nyadong dawuh ingkang abdi Yayah Griwa nyadong dawuh ingkang abdi Mamang Murka nyadong dawuh ingkang abdi pun Ancak Ugra nyadong dawuh
Paman Stijo lan kabeh para wadya bala Trajo Tresna. Nalika aku sowan ana negara Ngamarta, ora ngira lamun Kanjeng Wa Prabu Baladewa lenggah ana Ngamarta. Apa kang dadi kekarepanku tak aturke ana ngersane Kanjeng Paman Puntadewa. Wekasan gawe dukane wong Prabu Mandura. Wae ladalah. Wong liya kok melu-melu. Kula nyuwun sewu nggih. Ingkang Wa Mandura menika boten gadhahi perkawis kalih tiang Trajo Tresna. Mesti kemawon piyambakipun tertentu duka. Awit midhanget pangandikanipun angger Stijo anggenipun badhe nyuwun pengadilan. Nyuwun pengadilan lan nyuwun kamukten negari Ndorowati. Nyatanipun anggenipun panjenengan lenggah damparing Trajo Tresna menika kawon moncer kalian negari Ndorowati. Ateges ingkang Rama menika tasih gondeli dateng kamukten tuwin kuncaranipun piyambak. Nuwun sewu lho nggih. Boten ateges kula menika damel urup-urup sampean menika kalih pringgondani kemawon kalah moncer kalah kuncara. Apa ora jeneng isin sing atase Prabu Setijo Bhoma Narakasura menika putra Ratu Ndorowati dasare Ratu Titising Bathara Wisnu kok ming dibandingke kalian Gatotkaca sing ming turun buta putu buta. Yen kula dados sampeyan mesti mawon nyuwun pengadilan awit menawi mendel kemawon iku ateges sampeyan kudu nrimo lelakon iki. Kudu nrimo yen ping dadi ratu cilik sing boten gadhahi prabawa lan kudu nrimo menawi sampeyan iku munggo idak-idak negara liya utamane negara Pringgondani. Ger niku yen kula wah iblis laknat buku karepe dhewe. Anus maning jajalanat cetha yen wong Ngamarta lan wong Prabu Baladewa wis pidak jempol karo Kanjeng Rama anggone ngaswarake marang Stijo. Ora lega lila rasane atiku yang durung ngukuk negara Ndorowati. Kanjeng Rama lenggah ana ing Trajo Tresna, aku lenggah ana ing Ndorowati. Yen Kanjeng Rama ora minangkani panyuwunku, rawi-rawi rantas bak. Rawi-rawi rantas malang-malang bakal daputung. Lah. Menika ngaten nggih. Leres. Leres pangandikanipun ateges panjenengan menika ratu ingkang gadhahi adek-adek boten namung kados dene kebo ingkang namung dipecut. Kon ngalor ya ngalor, kon kidul ya kidul. Paman pancat nyono wonten dawuh nggih. Ketapke para wadya bala yen pancen wong-wong Ngamarta paman-pamanku Pandhawa mirani Kanjeng Rama aja wedi kangelan digawe Karang Abang negara Ngamarta. Nuwun nggih saken dawuh nggih.
jalan kalana kemong mati sebenarnya mati kena ngopo tikani ngoyo soto caca prapte kikir sok manyo ila ayo kanyo terus mapake prajurit Raju Trisna sapa kowe? Takon karo aku. Ki putra Pandhawa, satriya Randu Gumbala, Raden Antasena jenengku. Kowe prajurit Raju Trisna? Yo, dasar pranyata. Yen kowe kabeh ora gelem mundur saka ngamarta, ora gelem gulung genderamu bangka tigamanmu. Wisih berguguk arep gawe geger ngamarta manuta cilik tak bondo gedhe tak leboke pakunjaran. Eh, ngono sik. Ora apa? Prajurit Raju Trisna gelem bali. Lamun to para Pandhawa iso masrahke Prabu Kresna. Oh. Yen ngono kowe jarak golek perkara karo wong ngamarta. Ayo. Arep ngopo kowe? Tebak dadamu, luntak lu diramu, ayo maju kene.
Suka bumi, sopoe, Antarja ayo, balik no prajuritmu, ora gelem baliknya tak bubar maut, mati gini aku. Wah edan, wah atas, wah. Amartae sapa we satriya pring gondani Gatotkaca ayo yen nyata kowe satriya meduna munggah meduna munggah wah wah Thank you.
benteng wong-wong Amarta. Eh, Yayah Griwa Mandara, maju bareng dobal abul prajurit Amarta. Oke, dah kami terputus. Apa temenanan iki? Ayo, tono kating sayang. Ah, oi. Ah! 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 Eh! Yen paperangan iki dibacotake paribasan ming rebutan balung tanpa isi. Awet aku ngerti. Yen to prajurit Senopati Traju Tresmo kuwi dudu senopati sembarangan. Kuwi dudu menungso lumrah. Kuwi menungso pujane Setijo nalika semana kedadian saka sesajen kang ana ing dalan. Wah. Ayo aku manut kersane Bule kakangku. Banjur saiki apa kang kudu tak lakoni? Anak-anakmu dawane mundur saka paperangan. Ditunggu rawuhe Nata Ndarawati. Tutup korene gapura. Wah, aku manut. Thank you.
Sudo kakundange poro paman-pamanku Pandhawa. Pagina lagi ngadepi prajuritku Traju Tresmo. Wis mingkrus ditutup korine gapura korine beteng. Paman Pancatnono wonten dawuh nggih. Ditenggo baris pendem wonten madane alun-alun paman. Monggo kula dherekaken.